Apa sedulurmu kae sing nguyak karo kowe? Oh, isih Kakang lho kok lor banget. Mapan sak mburi. Sukesu. Aku ra ingin tiket kanthi nabrak. Mangsaku celeng iki mau. Wah, kok. Wong ngene bagus ya darane jalan. Ya nyeruduk kaya celeng. Lah aku mergo seneng ya. Karo kae kok. Sapa kowe? Aku Suwelo. Nek sandal kae Suwalo. Suwelo. Bali sapa kowe? Aku Puskara. Sapa? Takok neh. Ora patek krungu kok. Sapa? Puskara. Puskara. Oh. Puskara ya. Yen to kowe iki arep seneng karo Sukesi kuwi apa bener? Lho. Lah kowe dadi apa kok ngandani aku? Wong aku kenale lagi iki lho karo kowe lho. Manut pratelane Sukesi dhewene duyayah karo bocah lanang ning kono arep seneng karo dhewekne. Ora diimbangi malah kaporo bakal kok prawoso. Dadi kowe wis padul karo kowe. Iya. Lha karepmu apa? Ya aku mesakno karo Sukesi, aku bal tetulung karo Sukesi. Iki jenenge wong tetulung, mesti ana pamrihe. Mesti kuwi. Wis cetha sih mbok Aja kleru ing pendak wong. Anggonku tetulung karo Sukesi ora teges aku duweni pamrih kuwi ora. Nanging mergo rasa kamanusaning antara menungso, aku mesakno karo Sukesi. Tak jaluk kowe iki aja kok bajutke seneng karo Sukesi. Ning jagat wong wadon sing rupane ayu ra mung Sukesi. Akeh wilangane lho. yen kowe duwe penjaluk, aku yo duwe penjaluk. Apa? Kowe rasa melu-melu perkara aku. Nanging ning kene aku bakal melu-melu perkara iki mergo aku mesakno karo Sukesi. Dadi wis mantep atimu. Iya. Arep ngewangi karo Sukesi. Iya. Sing mbok arep iki sapa ora ngerti kowe? Lho, aku iki kulino mek rencek, kulino gotongi kayu sing gede-gede lho, rasa lho aku iki. Dupeh kowe rasa. Lho. Saka rumah samu aku wedi karo kowe apa ora? Babar pisan aku ora wedi karo kowe. Munggah gunung mudhun gunung iki pegawe aku bedino. Iya. Awakku keker. Najan to kowe keker kaya apa aku ora miris karo. Diwiten-witeni kok ya ora blas ora wedi ra piye. Ngono wani karo aku. Aku tetep Maju nek wani kelakon mati.